Wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Denny Ismaois. Dapat berkat guys, kita buka berkat tironan nek ning kene tironane ini ki guys, dapat kerupuk roti ayam bucu kini kakung tukang tanduk ki dadine ini jenenge bucu guys loh. Ki ada mie, ada urap, ada ayam, tahu, tempe. Ini ki bucu nek ning gone kene guys entuke loh. Per berkat per. Yuk per makan per. Per mangan kok wareg. Buka berkat dhewe guys nek bature. Ayo, Dok. Permangan terus jadi enggak sendok. Iki piye iki, Dok? Iki anu, Dok. Enek bojone mblewe ngene. Nek kowe piye tak angkat ning kene ki iso. Ada, Kong. Piring. Karena yo piring desain nusan jorong puna. Iku ning kono kok piringe tak ngomong. Kalau beli-beli bam. Kene plastik ini wis. Ya kurang aneh kok. Ngene. Biasa. Tapi aku mau ngajeng ini gini, aku gak enggak. Kalau mak ancane. Ini ning kene bucu guys. Dingene no. Bucu. Bucon. Ya, Sing rono kek ora digini. sedo aku sedo indile kok. Muluk. Kamu rajo yo. Ayo, Dok. Gak mah. Aku tengok mana kok. Teri yo mau mangan tenge warung. Mbak tulang-tulang deh entek. Kata sedo mau tambah aku. Ambek apa mang? Ayo, Kong. Jangan semua. Ayo iku. Iwak tan deh. Kene Kong. Urat. Gak mah. Iki lho. Iya, urat aja. Iya. Sampe ajeng kok. Tak kombaturi kakong guys. Jangan anu kau nih jalan dulu kabar kau. Tak kombaturi mangan. Jangan semua. Bismillah, aku seneng urape. Iya. Makan berkat guys. Urap, ini urap terus semua. Urap. Enak. Aku bodoh. Nek urap seneng aku. Ini janduk kerupuk, janduk jajan. Ini cek ini. Aneh. Mila jomni mani jomni ber, gue dami. Ber. Mani jomni. Aman. Daripada dibilang banget dibilang kayak Tulang dan semur. Dewa emang enak urape. Iwa enak. Iwa jago di mana yang lain. Ayo baik kok ireng. Itu cabe. Jago deh. Jago gede deh. Puter aja jago, tapi gak tiga cabe. Bon, nanti itu lama semua deh. Ini bah, ada lagi bola deh. Wih pak itu. Ini apa sih tempe dia pak mah? Mama tempe di mama. Iya. Tahu. Nanti kecapai, nanti kecapai tahu. Di sambel. Sampai Tak ya. udang. Desuk. Engko dia pak nang ngrasakno. Lagi yo, kecapai udang yo pedes. Apa tempe tak tahu tahu. Mene kok. Asin lah. Kabeh dong. Wapel bambu ni lah. Tahu ni asin lah. Tahu matang wisan lah. Kau lah. Kemana guys makan? Ambil usang jamur guys mau. Usang jamur. Jangan jamur saya kau. Jangan jamur kau. Jangan jamur cek entah no. Baik dong. Ini orang jago kok. Ireng guys. Jago kok. Jadi apa teh? Tapi engko. Buat sekarang dia barang menjadi sekarang ini dah. Tak dia dah. Dia ada kau. Pangan aku pernah mau minum orang aku. Pangan aku bawa. Terang barang tapi ada jauh banget. Utuh mana nih? Icel mau terus. Aku boleh jadi. Coba bilang apa deh? Kak. Kalau sampai bang. Dua pitik. Pitik ni apa? Dua pitik tu boleh jalan mana? Jalan mana kilo ni? Bapak minta. Cerita. Kalau kata cerita ni. Tidak ada teman tak.
Ini dia untuk loro untuk Goreng. goreng. Kecap. Lagi Ora kecap. kecap aja. Digoreng. Goreng. Lah kecap lagi goreng. Lagi bukan lagi goreng. Gorengan ya gorengan. Yo. Mantu. Negara. Jago tua deh gak lebih ya. Itu. Jago tua itu mekar. Ngomong. Gede mekar. Ini di loro bakpat. Jadi walu. Mine kuning. Aku dingin kayak miku anu mie bijak. Riko kayak. Kuning ae. Ya, semua udah turun. Makan aja gitu. Kamu tak boleh nanya wak ini cai-cai ngocok. Anak main biro mama. Wah, Tuh, baik. Nonton. kalau nanti besok. Tahu. Aku mah lagi kan mangannya rasanya milih-milih. Pangan dong. Itu dia. Ini gak belum ini. Aku Tak beli lah. Enggak emang. Empuk kok. Kamu tuh. Empuk namanya. Kayak nos mah. Kamu situ wak ini. Iya lho, zaman saiki ini gini. Mar, oh. Nah. Mungkin ini kelajangku tak ambil. Gantek. Tak ambil ini. Situ emang gue. Gementek no. Mah, Berapa situ berapa juga. berapa yang tak? Oro. Mie kan. Ini ya. Musiknya. Sabunnya. Aku situ anak om. Mulu. Gak usah bericu. Situ ya. Arek yang. Aku Lumayan sekali beli sampai nanti. Terus apa tangguh guys? Nah, pikir aja gimana gini. Bakso itu Mangan sambal pates, bakso. mangan opo-opo. Mangan saya jamur. Mangan jangan terteran wedus. Iwak wedus. Enek mau nganu guys, apa? Oh, jenenge ikan, dikei sego mbek jangan. Tak pangan aku dhewe mbek peri. Goke ramangan, kakung ramangan. Dadae do tinggi. Enak ini. Wis tak kei akeh kok. Hati aku milih-milih warakan. Katanya nenek setan sampean. Enak. Tahu bu. Tahu ya. Tahunnya Ini bu, tahu. panik dicapi pur. Iya kita itu. Yang kepen mah. Kamu dimasak apa rano? Jangan Tapi enak. Tapi enak kan? sambal no. Gak erah. Kayak enak. Kayak enak ladane, enak. Siapa no? Bumbu itu kali mang semur. Iya ada anak kalau bumbu semur mungkin tak ada nih. Aneh masakan mungkin iki aneh. Yes. Iya jangan baris tadi betul. Kinjo semur ki gak semur kok enek. Betul aja tuh. Betul. Kok enek. Iya bumbu kali semur bumbu itu. Tahu. Kok reno-reno. Dia Wasen. ada aku. Saya udah Dah goblok dadi sitok. Lama nih capek, jadi kita jadi. Wong kene nek masak dadi siji. Bumbune ki ya bumbu jangan kuwi. Kok karek mbok digawe sistem iki tambahi kecap apa diopokno. Wis dadi siji nganggo bumbu jangan kuwi, guys. Masakane diplek-plek ngono. Aku arep nek nopo? Iwake empuk kuwi. Memang dia jamur jamur. Ya lagi teko maman mbek sambel terong karo iku. Aso, Bakso. bakso anak-anak dia itu anak-anak. Mangan ambek
Aku jangan ususku tak gorene oseng-oseng mang. Tek. Didi peri, didi. Digadu. Iya, ning kursi ini. Apa per aku ngono? Jeruan aja mangan iwakku ya mangan apa tak ketang sak. Tengah wareg, guys. Cek nganggo jajan wong kene ra ketang 1000 ditumpangi jajan, guys. Wong kene nek ning nggonku gak yo pupuk kuwi tumpangane. Wis ra nganggo jajan. Enak apa ae tek paling telo nek dawet. Kates piro mbok elokno? Pondahan iki kates, guys. Buah. Dia de plastik Buah mati ditumpang. Dadi apa ae telone ungu dhewe, guys, digoreng. Sakmene-mene. Kayak loro-loro plastiki. Terus dawet, terone pae. Terus buah kates, cek apa nae? Pupuk. Roti anu. Seneng 2000 apa? Roti Anu seneng apa jenenge aran? Padi Mas. Ya ora iki lho jeneng. Sele. Sing ombo teh. Ora buyuk gawe apa le? Gak roh roti apa sing sido. Cek roti, cek ayo. Ausane. Roti bare bahasa roti ala mah aku. Roti ku lho jeneng aku lho baper lah. Oh, wafer. Roti ku lho. 2000 ya. Dapati. Oh, nabati. Iya, 2000 tok. Cek nabati lho, buka. 2000 Jajane tok ora. Roti ini tak suwita. Tapi nek wong kene iki kondangan paling sak krune tok, guys. Paling wong cilik ya, Dok. Piro? 14. Sing gope iki 16. 16. 16. Gope 16. Karo nek ngekeki jopo. dulure jopo-jopo ya paling ya 16 paling yo 18 pindu. 30 yoan. 26 ya. Padha merah, guys. 36 tapi nek sistemnya merah diterterno nek kene dikondangno. Soale terno. Nek suruh. Sing ngono ya terno lek kondane yo mbokne kene lah. Nek sing adoh-adoh ya diterno nek katae kono. Ngono. Kono kene padha ae nek suruh yo dibancaki. Kabeh diteroni. Kadang jeneng Mbak jeneng. ya nek sing bertanya-tanya, Mbak, iki kok gak diracuk ya enek ning desa ndi ya enek sing diracuk, guys. Diracuk kuwi kabeh sak omah neke wong pira? Dadekno sitok. Ora iki mah gak dadi siji cok cara mono. Wonge wong 5. Ingkung iki mah yo 5. Iya, ngomong le bateri yo, le bateri kulo dari ji. Ngono. Ngene Mas kulo anak buti sapa? Mas munduri yo ngono iki. Oh, saya kok terus aku kabeh nang bareng ngono iki. Iya, ingkung 5. Heeh. Diracuk jenenge. Yo gedhen nggo ngaron nggo apa ngono kuwi. Iya enek. Wong kono yo nggone Mbak Markono. Enek sing ngono. Dewe terae guys nek nggone Mbakku Yantik ki yo cek ngekeki jamenan ngono kae. Yo ingkung loro terus segone yo sak wakon ngono kae. Enek ning Facebookku, guys. Kok didelok Facebooke Mbak Isma yo. Peri Bendel Isma Ois tak handeli Dik Peri. Soalnya kan Facebooknya Mbak Isma banyak sekali nek Isma Ois, Isma sapa Isma banyak sekali. Lali sandine gak iso masuk terus akhirnya sing aktif Facebooknya Mbak Isma sing sekarang yo didelok kegiatannya sehari-hari. Khusus Mbak Isma sendiri, Mbak Deni dhewe kuwi nek ning nggone Facebook. Nah, kita di YouTube kita sama-sama iso bareng kita ngonten bareng. Aku iso ngonten dhewe, Mbak Deni iso ngonten dhewe di-upload yang di channel yang sama iki. Deni Isma Ois YouTube guys. Nah, Facebooknya yo kuwi mau nek Mbak Deni Ois, nek Mbak Isma Peri Bendel Isma Ois. Jadi lepain ambil kota kata sampai tero deh. Wede.
Wah, Wis itu mau wis peri mendel nek gak sanggup wale aku mek lali Facebookku guys. Kopior aku. Ya wis ki wetenge warak wis selesai kontene buka berkat entek akhirnya guys. Tak kon baturi Pak Mama Pak malah gelem ngetok ning nggone kono. Kene iki ya sepurane guys, nek wong kene carae bahasa aku kowe iki sudah biasa yo. Jane gak oleh barang masak. Kelompokan banyu. Wis kontene tak tutup ki mang ki asine ponak-ponakan tapi dorene kok gak sida mencungur rene. Ra roh. Aku ki awakku kesel mok sedina ning kene kok kon dolan rono-rono ki yo ora iso metu guys. Yo nek ning kene kecuali liburan suwe kok seminggu ngono lho. Aku mesti anjal ngonten ning kono pengen jane. Pemirsaku ki yo pengen ngene nek ning Randu pengen Mbak ning ndi ben gak bosen ning omahe. Yo pengen guys aku ki, tapi ki awakku ki aku kesel guys. Ning kene ki sedina kesel, aku nek ning kene seminggu apa 2 minggu lho. Aku mesti ning gone ponak-ponakanku kono, ning gone mas-masku kono, dolan di teko ndi mesti tak konteno kabeh nek kowe pengen roh ndi yo. Yo kuwi beda Mbak Deni, nek Mbak Deni ning kono kan di Surabaya kan yo kota to. Maksudnya makane dijak jalan-jalan duluran ning kono kan tempat-tempat ngono kuwi akeh to wisatane. Nek ning kene iki ning desa guys, ora nek tempat wisatane apa sawah kuwi. Sawah. Enake sawah. Tegalan kali. Sawah kali, alas-alase adoh kono nek ning gone masku kono. Ora iso ning ndi nek ning kene pemene kok sedina ngene iki lho. Cuma jane ponakanku ngene. Ayo Mbak, tak parani. Ora nek kowe kesel wong aku sing nyetir kok. Kowe goncek tok. Heeh. Kok sore tak terno balik. Aku moh awakku lara kabeh aku ki ngono. Tak goncekno Mbak, ape dijak nyeblak, ditelaktir. Dene iki bar teko Semarang. Oleh-oleh ndi aku ngono. Gak rene ngono. Asine perene kok mbok kok ora sida. Yo kesel paling yo lagi teko omah Ampun nek esuk lah. karo. Pengen Mbak, ngene wis wengi tok ape ndang balik lah. Pengen perang wengi piye aku ngono. Aku dhewe ra leren ning kono acara-acara terus lho. Jadwale wis padet, guys. Nek kira dadi barnose ning kene iki aku rene ya tujuanku ambek ape? Ngurus layang edoke ambek kakung mau buat BPJS, guys. Mandiri apa ditanggung mbakku sini Solo untuk pembayaran ngono. Oh, dhisik kae Pak dadi pegawai kae ya dipotong kuwi saiki wis gak mergawe dadi wis ra duwe ngonoan, guys. Wis tuwek padha tuwek engko jogo-jogo saiki roh dhewe. Jenenge wong iki gak pengen ning rumah sakit iki ya gak enek sing pengen. Tapi untuk nggo jogo-jogo ngerti dhewe nek ning rumah sakit besar kuwi ngerti dhewe guys nek wong ora duwe ngono ki bayare pira. Rong bengi iso melayang 5 juta lho. Saiki gak duwe ngono. Tapi diurus ke saiki aku mesti seneni Mbak Yu wae. Pokok masalah danane aku, wis sing penting kowe tenagane ngono. Aku kon ngurusne, dene sing danane sampe dikirimi duit, ditransfer so. Jadi ini aku rene njupuk syarat-syaratnya dhisik, guys, ngono ngurus kuwi. Rayo liburan panjang tapi gue iso trainan suwe ning kene durung tenang wong acaraku ae. Oh sing buan sing mbok ki yo roh dhewe nek wis omah wani bedal omah dhewe ki apa-apa ya wis wani terjun segalane. Yo mbuh apa ae, nek enek wong lara, nek enek wong mati, nek buah apa ae guys. Kecuali nek cek melok wong tuwek lho, nek cek melok wong tuwek ngono wis ora usah mikir ngono kuwi. Saiki nek wis omah dhewe ya kudu kabeh dipikir. Mikir sing tuwek dikek berkat mangan segone wong cek mikir balekno apa meneh sing enom. Yo kudu ngono ndak ape meneng ae. Wis ki nek cerita ngecuprus ora ngarang-arang bareng ketenge waret dadine ngoceh ra meneng-meneng yo guys. Ya kuwi mang tak jelas tak baleni neh oleh kurene iki yo guys. Ya mbek ngeterno ayam. Ayam kuwi kae tuku akeh dienggo apa yo. Aku ning kono yo jek
nyimpen ning kulkas Mbak Dini tak titipno kok nek tak masak aku lumayan nek ning kono. Ukur ambek make ambek aku wae lambe piro lek. Aku nek masak ki make ya melok ngrasakno. Pokok aku masak enak gak enak ki maratuaku tak kei ngono lho guys. Wong aku ki tunggalku wong tuwek ya kuwi ning kono. Ngono. Jangan asem, jangan menir. Gentenan tapi maratuaku ki wonge gentenan. Wong iki nek masak apa aku dhewe jangan gede. Aku kelan asem genten tak kei. Dek kelan menir genten dikei, genten-genten. Kelan gede blonceng nek mata kates ki iso iku lho. Ya wis aku pedang istirahat, ape bar mangan wareg ape turu, kesel awake ngontene ning omah dhisik yo gak apa-apa yo, guys. Meskipun nggone buke yo ning omah ngontene ape ning ndi neh, wis isak. Wis mal pamit dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis